Gina sampah senumpuk kaya ngono. Kuwi asline wegah kon kerja. Heh, Cah, Mas Pur iki. Alah, rasa omong ae. Kowe iki tanggare Mas Pur, aku ngerti kowe bakal belo Mas Pur. Sik to, sik. Alah, wis, meneng. Karepmu ngono, Cah. Buku lah yang punya sekolah kok. Lele, kok niat-niat sekolah ini. Ajarin kowe. Kak, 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 gunung ni? Gua lah. Gunung kau mending. Lin. Apa? Wegi, jadi tak omongin sini. Tuh, kakak. Erak kamu ngomong ini. Dia mah ngomong itu je lah. Wegi ini ngomong buat selalu lah ya aku. Ngerti. Orang ngerti. Ngerti weh. Sane. Wes, nang ngono nak ngarep aku tak ngelas dhisik nek tak iya. Lu tak anteni kono ya? Ya. Oke. Belajar saka pengalaman kanca-kanca, awake dhewe kudu iso ngerteni marang sakabehane yuk. Senajan to Mas Pur iku muk tukang kebun, jajal bayangan nek ge enek Mas Pur. Apa dadiane sekolahan iki? Ayo Rono, kudu diwangi.